Kuncine lawang suwarga lali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man takhala ala syaihi, wa man yadkhulu ala syaihi, wa mata dakhala, ya, wa mata dakhala ala syaihi fi ghairil majlisil ami wa indahu man yatahaddas ma'ahu wa man utai sabana dakhala iku mlebu man ala syaihi ngatasi pak gurune, ya, syekh dianggap pak guru, ya, sampean nek kapan petuk pak guru, petuk bu guru fi ghairil majlisil am ing dalam sakliyane al majlisi lelungguan al ami kang umum sampe nek metui pak guru bu guru nok sakliyane panggonane pak guru bu guru ngulang kaya pak guru bu guru nok omahe saman petuki tata krama sampean ati-ati. Tata krama paling mulia gak ana ngukuli tata krama pak gurune bu gurune. Wa indahu man yatahaddas ma'ahu wa indahu lane ana sandinge syekh. Manutae wong yatahaddas kang omong-omongan sapa man? Kang omong-omongan ma'ahu sartane syekh. Nek sampean sowan pak guru bu guru pas pak guru bu guru pas omong-omongan karo wong serembukan apa-apa bagaimana fasakatu anil hadisi audakola wasyaih wahya wahdahu yusol awyat kuro awyat la'af fataroka dari kasakata kok gadok apa itu ya fasakatu mongko podo meneng mau fasakatu mongko meneng sopo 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 man yata hadas no. Minal hadisi songo omong-omongan wes nek kapan sampean sowan pak guru bu guru pak guru bu guru ge omong-omongan karo ngakeh enteni yo sampe pak guru bu guru wis keren gak omong-omongan aja nengah-nengahi pak guru ge rembukan pak guru lho aja bu guru aja ngenteni pak guru bu guru seleren omong-omongan karo wong-wong baru sampean laporan pak guru enten urusan iya ana apa gak dia tata krama lo sampean nek sowan pak guru bu guru pak guru bu guru pas omong-omongan sampean tengah-tengahe iku karene gak duwe tata krama kita ini kabeh cah dilatih lo karek pondok tok lo cah saiki sing murid-muride duwe tata pak guru bu guru ana Jakarta ono gak karu-karuan sampai ndak moso ono tah sampai kaya ngono iku. Napi maneh kan jakakno sampean-sampean iki ngenteni pegawai-pegawai negeri sing gak duwe tata krama. Saiki konangan korupsi canang telung triliun dalam Jawa Pos nopo. Korupsi. Lah sak triliun dikembangkan pondok dadi 50. Lah kok iso pegawai pajak korupsi nang telung triliun. Konangane kok anake sodok-sodokan ndel-ndelno bapakne sugih duwe. Yo ngene ku lakone negara-negara ngono ku temenan tak kandhani negara wis gak usah dihukum ketok gurune kowe. Iya pengramut ngono hukuman taman tak tak duwe. Lah iki ngulangi sampean kabeh cek duwe tata krama.
Dilatih yo mulai saiki. Auta khola wasyaikhu wahdahu. Auta khola uta mlebu sapa man. Iki man kabeh tandur iki. Daono ya, wis wong ya. Auta khola uta mlebu sapa wong. Wasyaikhu utai pak guru man wong padha bae lho ya. Saman sowan pak guru, sowan bu guru. Pas pak guru bu guru wahdahu hale. Auta khola wasyaikh wahdahu hale awak dhewe to ijene syekh. Pas pak guru ijen gak ono rewange, sampean sowan. Bagaimana? Auyadkur maitoli fataroka darika yasla au kak bukan lau yasla auyadkur au yutoli monggo sawise manji ngo sowano ya sowano sapa wong wong ya man kabeh ya sowano sapa wong auyal kuru utawa nyeritakno sapa wong auyutali utawa ningalono sapa wong sampeyan ape sowan pak guru ja pak guru pas ijen gak ana wong nang tepet-cepet nang mlebu nang sowan cerita apa kebutuhan sampean kadang-kadang sampean dong ngawasi apa ta apa sing butuh diwasi nek wis mari fataroka zalika monggo ninggal sapa wong ninggal sapa wong zalika mengkono-mengkono sapa cah Aisyah kan Pak ya Pataroka zalika sakata mongko meneng sapa wong nek sampean mari sowan Pak Guru dudikandani apa ta apa mbek Pak Guru barang rahasia diam tutup mulut ojo cerita-cerita sing gak karu-karuan undak garai tambah jadi eker-ekeran. Wes nek mari sowan Pak Guru, Bu Guru, sampean dikandani apa ta apa tutup mulut. Gak usah kondo kanca-kancane. Walayab tak hubil kalam ojo ngawiti sapa wong, wong titik loro wae man. Ojo ngawiti sapa wong hu ing syekh. Bil kalami kelaman omongane. Nek sampean sowan Pak Guru Bu Guru aja ngawiti omongan. Ya kan ana apa kaca? Lho ngeten lho Pak Guru, ngeten Bu Guru. Pak Guru sek meneng sampean tutup mulut. Mrene Pak Guru wis ngomong baru. Iku nek sampean sowan Pak Guru nang omahe utawa nang opone. Kejaba nek kapan Pak Guru ngongkon sampean takon ana apa. Lho ngene iki lho cah sing angel no tata krama. Ya iki sing diarani tata krama sing dadine sampean lho siap mlebu swarga khususnya karo pak guru karo ibu karo bapak karo tanggane karo pak guru bu guru lho iki bal yusalim bali ulo salam sopo wong wes jolali lho nek kapan sowan pak guru bu guru lho salam assalamualaikum lho ceblusek ono apa? Ono ae. Ulu salami tata krama kanggo wong Islam lho. Waya khruj lan metu sapa wong. Metu sapa wong sarian hale cepet nek wis mari omongan karo Pak Guru Bu nang metu aja tengok-tengok sampai 5 jam ono ae. Ngendane disukui wedang sapa sing ngulangi ngono kok. Lampuran semarin nama tu, kok Pak Guru Bu Guru apa yang urusan Leo? Angel dah, gampang tataan.
ila ayak muro kejopo ento merintahno ueng wong asyaiku sopo pak guru bilmuksi kelawan meneng kejopo ne pak guru merintahno sampean wis nok kene sik yo engko nek mari asar baru mulio lho siji mana ya pak guru bu guru merintahno sampean ngenteni gampang yo nek dipraktekno. Wa idza sakata falayutil ila ayak murahu bidzalika nalikane meneng sapa wong falayutil mongko aja nyuwek-nyuwekno sapa wong baenak ja. Wa idza sakata nalikane meneng sapa syekh ne ya sapa syekh sapa pak guru falayutil mongko aja ndawak-ndawak no sapa aja nyuwek-nyuwek no sapa wong nek pak guru meneng aja suwe-suwe ja tengok-tengok no orang ngarepe pak guru kuwi nang pamitan iku arane tata krama illa ayak mura kejawa ento merintahno sapa syekh ayak mura merintahno sapa syekh hu ing wong bidalika kelahan mengkono yutilu mengkono suwe mau bidalika ay bidalika rujuk ini yutilu ya mengkono kono suwe kejauh pak guru merintahkan aja mulai disik ya engko sampe mari sak kek mulai ya lho jadi mana gak diperintahkan mari suan pak guru nang pamitan sampun pak guru kalau badhe wangsul kalau badhe ten sekolahan kejauh ya sojoring dinok kene sik sampe engko jadi mana noto ngene iki lho cah sing paling angel yo ngene sing diarani tata krama. Lah sing sampurna nok Jawa, iso basa Arab gak iso basa. Inggris juga iso basa gak duwe tata krama. Wa idza hadara makana syaihi falam yajidhu. Wa idza hadara nalikane nekani sapa wong wong ya sampean jama kana sahih ing omai pak guru ini sampean teko ringgone omai pak guru makan omai beyo to kantor ya kena ini sampean suan ring omai pak guru bu guru falam yajid mongkoran nemoni wong falam yajid hu jalisan falam yajid mongkoran nemoni wong hu ing makana sahihi bu ing omai pak guru mau jali saya nggon lungguh panggonan lungguh sampean suan omai pak guru tak wis begak koman nggon sampean porsinis bekabe bagaimana desekan ojo intazir ngentenono sapa wong bu ing jalisan mau bu ing jalisan intenio sampai oleh panggonan ojo oyoan nang mulia aku tak tahu ojo kita tok romo podo karo ngaji ini kalau saya teko disik no ngarep teko kari no nguri ini gak aku manggon desekan ya gak apa-apa ini latihan sama yang duit toto kromo bucah sama ini oke lungguh kape meneng jejeran kenceng gak sikut-sikutan kailaya fut ala nafsihi kailaya fut supaya ora ala nafsi ora lambat ya kena ala nafsi ngatasi awake wong darsau ing pelajarane wong sampe nek teko kari ya kasarane gak koman gono njero masjid ya lu gono emperane kono lho supaya sampean cek iso ngaji kok teko kare mulai ya mulai ya kono ya oleh iki urusane urusan belajar yang pak guru ini sampean teko sek mlebu sekolahan lho kok dadaan wis bek ya lungo no ngisor gak apa-apa tapi enak ta no ngisor aja aku tak lungo ini mulai tak serok no lho sekolahnya gak usah bangku tak cah lungo ngisor wis bayangin ini lu ya ampe
Ternyata melu ngebangku entek-entek duit gak karu-karuan bolak-balik bangune coklat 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 enggak gelem dandani. Lho nek sekolah nang koyo ngene. Hebat. Lho kene tau ge uji coba nang ngene Uin Malang ngono. Kita 20 tahun yang lalu noto bocah-bocah. Dosen-dosene gak iso noto, aku sing noto. Ayo jajal saiki timbang gak kamot, gak ono banget lungguh ngisor gurune sing ulang. Yo kaya ngene iki aku lungguh ndur dhewe metingkrang lho kursi gak di tata krama sampeyan ngisor. Yo ngene iki arane tata krama. Itulah gampangane. Wala alaihi liyakhruj ilaihi. Wala yatruk aja nganti dodok-dodok ya. Sapa wong alaihi ngatasé Syekh. Liyakhruj supaya metu sapa Syekh ilaihi marang wong wong murid. Ojo nganti sampean tekone kari dodok-dodok lawang dok-dok-dok sampai kiai ini metu Pak Guru ge metu ana apa gak koman panggonan ojo lo jane sama sekolah kari lho apa maneh ditutupi ojo di dok-dok-dok-dok lah salah kari sekolah kari carane alon-alon piye carane cek iso mlebu sing duwe tata krama ayo sapa sing sekolah kari terus tapi repot iki sampe edok-edok iki gak perkara karine oyokan aduse oyokan cewoke oyokan apa maneh lan piye maneh bocah sakmene akhiran cewok kabeh nang ising kabeh lho saiki wis hebat ya sampean dikono kuat sampe teko sepuro wis karyawan kasing wis mari wis silakan ngising ping lima dina gak apa-apa mergo gote apik mentereng sampai toko segoro penak gini ngising akeh gak apa-apa sing hati-hati ojo pisan-pisan lho ono plastik ya melebur gini jurusan iku mau kalian banyak pemane karek kotange sing pake dibuat gini buntoni cam undang kare buntu sing buntoni kotang sampean buka ini juru lah bukti nih lang karyawan di sedona aku kok lupa Pak Yai utangnya sak pirang-pirang ayo saya mbak utang rinjur ini WC ono oh, no apa ya wis ditoto cah hebat cah iki tapi di hati-hati mana lho iki waya ramen-ramen gak karu-karuan silakan sampean tuku apa-apa khol kene iki me alasan tok tak jane tujuannya khol kanggo apa kanggo ramen-ramen sampean sik iso jajan bebarengan ya ta. Ada kak ngaku, lho iso toko sego bungkusan yang ganti duit ya njaluk kancane gak apa-apa saya diedang, tiga aja ya ada kancane ganti duit itu kak apa-apa itu keloro main ada kancane sito sakno aja ada kancane ganti duit tiga aja lanang-lanang rungok no ada kancane ganti duit ini sama itu kak apa-apa wah rame ini kaya ini nak gini pondok dodolan kancane tiga aja sing luman ya cek tadi wong sing apik kelakuane. Niwa. Wa ing kana naiman. Sobaro. Wa ing kana lamun ana sapa Syekh naiman iku turu. Lah piye cah Pak Guru sek turu. Mergo jam 3 bengi gek teko. Sobar mung sabar sapa wong sabar ya nek ana Pak Guru ngantuk Pak Guru turu. Jadi jurung kakno ono-ono wae kata estai ke itu saya ngelilir ngelilir sopo seh sampe ngelilir ini Pak Guru ngantuk turu ojo di dodok-dodok kowe sabar sampe ngelilir lah kaya apa kadang kaya kene ya saya kime gak spiro kadang-kadang lo iyo ngaji nang jam 4 esok gak teko waduh no rembang sampe ngaji no pinggirnya ayo kono Jawa Tengah kan mulai teko mas jam 4 esok mulai ngaji ngantuk awyan sorif sumaya ut awyan sorif uto mulih sopo seh sumaya ut banjur bali sopo seh nek Pak Guru mulih wah istirahat dinteni sampai bali Pak Guru kadang Pak Guru metu loh ya nopo-nopo keluargane dinteni cah
sampai Pak Guru teko. Iki arane tata krama. Wasabru khairun lahu wasabru ta'i sabar. Iku khairun luwih bagus lahu keduwe wong. Sama sabar yo nalikane Pak Guru mule. Dinteni ojo sampe melok buyar ndak gak duwe tata krama. Mulih sebab kok gak usah diselidiki. Mungkin wetenge senep ya iso. Walayah tarik alihi waktan khoson bihi duna khairi khoson kang khusus bihi kelawan wong wong murid duna khairi ora liyane wong mau. Ojo nganti sama nodong Pak Guru waktu khusus kanggo sampean kancane gak jojo Pak Guru kalau sama ulangi mangke jam 5 liyane mboten ojo yo. Ngulang kaya aku ngene lho Cak, sakmenake bareng tak ulang dadi siji. Gak oleh ono wedok stok, kula mboten purun kudu diulang ijen. Aja gak apik mundak gak duwe tata krama. Piye maneh ta Cak wong mondok sekolah. Muridé sak pirang-pirang ya desek-desekan. Aja nganti sreken njaluk dhewenan wa ing kana. Aja gak katoki. Wa ing kana lamun ana sapa wong kaya sampean wong roisan dadi pimpinan sampean dadi pimpinane sekolahan au kabeh untuk penggedene sampean dadi pimpinan nok pondok dadi pimpinan nok sekolahan dadi penggedene kanca-kancane lima fihi minatarofu lho keliru ya. Wa ingkana senajan ono ya. Wa ingkana senajan ono sapa wong. Senajan sampean dadi pimpinan aja nganti melete mulih sak geleme lungo sak karepe. Senajan sampean dadi penggedene kanca-kancane sekolahan aja pedhe tapetete lungo ndur meja aja gak apik. Tata krama lho senajan sampean dadi pimpinan iso ge percontohan. Percontohan kaya apa tata kramane lima fihi minat tarofu lima fihi krono lima krono kelakuan-kelakuan fi kang kuwi dalem gak ono carus e ma ya fi kuwi dalem ma minat tarofu sangga sombong. Mergo apa to cah nek sampean kok peteta petete lho wong gek gurune metu sediluk kok lho dadakan mulai gak pamitan gurune iku arane sombong gak apik. Semunoga besok nek sampean dadi guru sing tata krama mek murid-muride kaya apa carane. Aja nyudo-nyudono sampean mergo dadi pak guru sombonge gak kaya menungso. Ikulah ceritane. Minatarofu'i walhumki ala saifi lan nentang ing atase Pak Guru ne. Jo pisan-pisan sama nentang Pak Guru, jangan pian kumprung. Gak oleh santa sampean iku disjiwir kupinge. Mergo mbeling disambok bokonge mergo melanggar aja nantang. Ayo gepuk-gepukan ya aja piye maneh. Mempanjene gek sampean beling ya disambuk dijiwir iku barang biasa karo Pak Gurune. Aja mentang-mentang. Wat talabatu amina tarofu wal khofi ala sayhi wat talabah. Lan nuntut no ya. Jo nuntut rek Pak Guru lho cah gak oleh. Senajan sampean bener. Pak Guru dituntut laporno polisi ana ta ngono ku. Jo gak apik. Fa inna ya fa in bata au syekh bi waqtin muayyanin au khosin li udrin a ikin lahu. Wa in bata au asyaihu bi waqtin muayyamin. Lamun nentokno napa ya, aja ngawiti ya. Mentokno ing wong-wong ya murid ya.
Uing murid ya kene ya asyaihu sama pak guru. Biwaktin kelawan waktu muayyanin kang den tentokno. Ayo, nek saman ditentokno pak guru khusus samanku melebuni jam 10 lho, ono urusan mbek awakmu. Auho sing to khusus kadang-kadang wong khusus bocah iko sing dhuwur iko, mbek iko sing wedok lemu iko. Wis engko metuke aku, pak guru sing ngongkon. Wis jare bantah ya. Ah iken kang ngalang-alangi. Lahu kedue Syekh Anil Khuduri saka nekani. Anil Khuduri saka nekani. Ma'al jama'ati satane kumpulan-kumpulan. Nek pak guru alasan ring sampean. Wis aku gak iso ngulang. Sesuk mergo aku ana undangan-undangan nok nggone pemerintahan. Mesti dibantah campi mana pak guru ini gak iso ngulang. Kene gelek lho gak iso ngulang. Gara-gara ana urusan, nah kene wis tuwa ja. Sampai wingi lho diundang ning ngene kepolisian nok Lamongan kono. Kene gak iso teko. Gara-gara urusanku sak pirang-pirang tak wakil lokas bola lho. Kapolres yang undang aku gak teko. Lah koyo ben aku teko. Wong urusan gua gak karo anake munyer kaya setan. Mari ngaji nok kene, ngaji nok kono lho, munyer. Dadi kepaksa gak teko. Ikulah Anil Khudur ma'al jamaah. Auli maslahatin utawa krana kebagusan-kebagusan. Ro'a kang ningali ha ing maslahah. Sopo asyaihu pak guru. Pak guru kadang-kadang lho kaya ngene iku wis prei sekolahe gara-gara ana urusan. Saiki ngono iku gara-gara ana hol ngajine dalu prei. Lah kaya apa panjenengan rame-rame njajan gak karuan. Tapi ngaji esuk sik ngaji biasa. Soale ngaji esuk gak ana hubungane karo rame-rame nalikane hol. Wis kagih hiburan. Sementara ngajine mari maghrib, mari isak prai gak apa-apa. Kanggo apa? Seneng-seneng jajan. Oleh, oleh ngono pe. Soale pecah kene pengalaman, wis tau dadi santri pirang-pirang puluh tahun. Ikulah gampangane. Malah bak samengko ora apa ora dadi bahaya, ora den larang ya. Ora den larang to ora dadi bahaya kena ora den larang apa bihi. Bihi uzur uzur. Gak apa-apa nek ana uzur pak guru gak teko. Pak guru kok gak teko? Oh aku ana urusan nok Surabaya padha karo kene. Kadang gak iso ngulang esuk muga ana urusan. Ditoto cah lho, iki ngulangi sampean supaya cek toto kromone apik karo pak guru, karo bu guru nih. Supaya sekolahe hasilnya ilmu ini cek manfaati. Kudu teni kabeh, jadi lalek no. Wasaminu. Utahe kang nomor wolu. Tata kramane maneh sing nomor 8 ja. Tentang urusan sampean karo pak gurune. Iku ayya jelisa amamal imam. Yen to lungguh sapa wong-wong berarti murid ya. Lungguh sapa murid ya kena tulis jawabane kono. Amama syaih ana ngarepe pak guru. Bil adabi kelawan tata krama. Saman sae lungguh nang ngarepku lho. Sing tata krama lungguh aja meting krang kaya setan ucul ngaji sampai nek kapan diulang pak guru sama lungguh nok ngarepe pak guru sing tata krama
lunggoe, ojo peding kerangan gak karu-karuan. Iso gampang. Ka ayah suwa ala rubataihi. Ka ayah suwa. Kaya yento ndeklukaken ya, ndeklukaken sapa wong. Ala rubataihi ta dengkul lorone wong. Dengkule didheklukno lho, gak disembujungno. Dengkule didheklukno. Kejaba nek linu ya disembujungno, tapi sono nguri kono sono ngarep aja ya. Ndak disoting. Nek lungguh nang ngarepe Pak Guru ngulang, dengkule didheklukno. Iki nek lungguh ngisor kaya sampean, siji mek lungguh nang gone kursi. Gak padha. Iki sampean iki. Aunya jelisa. Uta lungguh sapa wong bati murid ya, semurid kabeh gak apa-apa. Lungguh sapa murid wong kata sahuti kaya maca tahiyat. Sama nek salat kan maca tahiyat at-tahiyatul mubarokat. Lungguh piye? Sila. Bisa malaikat sampean. Sembujung disaduk begecil, Mas. Kaya lungguh nalikane maca tahiyat tasyahud at-asyhadu alla ilaha illallah at-tasyahud. Kaya lungguh nalikane sampean maca tahiyat waktu salat. Lak tata krama iku nek sampean lungguh nang ngarepe Pak Guru Bu Guru nalikane ngulang. Ghoiro annaus kejaba sakliyane murid ya wong murid ya. Sakliyane wong ta murid iku layak ndok aja nganti nyeleh sapa murid terus ka murid kabeh njobone wae. Ya teh tangan lorone murid. Ala fakhidaihi. Yang ngatasi pikang lorone, pupu lorone murid mau. Sana jano ngisor ngono cao, ojo tangane dele kaya tahiyat awal ngono cao ojo. Yo piyo lho, dikele tengah-tengah ini, tadi apa no pantes sih. Nyeleh tangan nalikane saman lungguh, waktu ngaji no ngarepe Pak Guru ditoto. Soalnya tempel no mengkrik no ngarepe pikang ini kape. Lang ini kape ku siji di so siji coro, wong Arab gak podo mbe wong Jawa. Wong Arab pakaiannya blongsongan kene, pakaiannya penak, sarungan, lambenan, ketunan. Waktu lungguh nok ngarepe Pak Guru, waktu lungguh nok ngarepe Bu Guru sing tata krama, tangane aja dipeting krangno, metete. Awya jelis uta lungguh sapa murid? Mutarobian hale sila, ngerti sila ya. Tarobo sila meting krang. Mau lungguh kok meting krang. Kayak mana sila gak patek penak prasaku. Ya meting krang ya tarobo. Sila kan yang meting krang kene. Lunggu meting krang. Soalnya sila no jo ape. Tapi nek wong Arab sila ewo muke pakeane ngono. Dadi nek enak prasaku mutarobi aja dimaknani sila tapi meting krang ya. Sampai kena sila. Julungku meting krang lho cah nalikane ngaji nang ngarepe Pak Guru nih. Bitawanduin ala fakhidaihi bitawaduin kelawan tata krama wahuduin lan sopan santun. Nek lungguh nang ngarepe Pak Guru Bu Guru sing duwe tata krama sing sopan santun lah pantese lungguhe kaya apa. Lah ngene sing iso ngetrapno mek nok Jawa cah aku ndelok nok Arab wis gak karuan lungguhe ku mau. Nok Jawa iku lungguh sing iso tata krama nalikane kondangan slametan sak pitu apa nang ngaji kaya ngene. Wasukune lan tenang. Nalikane ngaji ini tenang aja omong-omongan gak karu-karuan dirungokno ngaji ini sampai mari. Wah khusyuken lan khusyuk, khusyuk mantep. Sing mantep ja nalikane ngaji aja ngelamun. Cek apa cek merasuk mlebu kuping sampean, mlebu ring ngene utek sampean kudu peres, mlebu ring ati sampean dadi ilmu. Saya mlebu liwat kuping. Kupinge kopok ya gak krungu. Wa layal tafita. Aja nolah-noleh sapa wong, sapa murid ya. Aja nolah-noleh sapa murid ya wong bidaruroh.
bila dor kelawan ora kepeksa kejaba ora kepeksa kepila ora kejaba cah bila ke piye nae aja ana bila dor den nang ora kepeksa ya ora kepeksa aja nolan oleh lho cah nalikane belajar nang ngarepe pak guru kejaba nek kepeksa kepeksa apa jawil kancane mergo kancane butuh nyileh apa-apa nih ojo nolah-noleh nalikane ngaji bal yakbal lawan madepo balik madepo sapa wong ya murid ya madepo sapa murid bikul liatihi lan sekabianing murid alahi ing atase syekh dadi madepo ringgone pak guru nalikane ngulang madhep sing pas aja menceng. Nek kaya menceng dite kono gak apa-apa. Lho gek madhepe ring pak guru wis ditata. Kaya apa carane? Endi mo? Musrian ya. Musrian hale ngrungokno. Ngrungokno lha maring Syekh. Rungokno pak guru ngomong apa sama debe dipusatno karo dicatati kaya sampean ngene iki lahu maring syekh nadiron ilahi hale ngawasi ilahi maring syekh ngawasi nek pak guru cerita-cerita kejobone sampean nyateti diwasi pak guru ngomong apa diwasi nalikane pak guru ngulang mbek nulis-nulis nok papan mutaakilan likoli mutaakilan hale angen-angen akal ya yo likoli maring dawuh-dawuhe syekh diangen-angen dawuhe pak guru ngomong apa ya diangen-angen yo ngene iki lho cah nek pengen sawan dadi wong pinter mulai belajar kok di toto-toto kromone bihaisu sekirane la yuhawiju ila i'adatika la yuhawiju orang butuhno hu ing syekh iku hu isoring syekh isoring murid iki ila i'adatika la maling baleni omongan hu ing syekh ila i'adatika la maling baleni omongan ojo nganti pak guru sampe mbolan baleni kaya aku ini ping telu ping telu ojo katian sekali aku ngomong sama nyateti ojo nganti bulan baleni muka sampean gak nyateti ika mari-mari cahane bulan baleni ilahi adatil kalamare bulan baleni omongan omongane pak guru marotan saniatan marotan opo ngelawan omongan ayat yang dalam marotan kelawan saambalan kelawan ambalan saniatan kang nomor loro di saambalan atau di baleni beng pindu mergo sampean gak ngerungokno akibatnya pak guru ngomong mana sampai dua kali yuk gak mari-mari jahat apa kaya ini iso cah penak dadaan walayan zur ilah yaminihi ojo nganti ngawasi sapa murid wong murid ya ila yamini maring arah-arah tengene murid awya sewa arah-arah kiwone murid ojo nganti sampean belajar kenoleh ngiwonengen ya mari ya tolah-toleh lah apa gawene tolah-toleh ojo ini sampean belajar ojo nolah-noleh masih ring pak guru ini senok ngarepe aku fau kau tau saat dulu ini murid ndangak, ndangak ndelok genteng bocor, ono wae ojo, diulang kok ndangak tapi yang ono mau liho iri hajate krono kejobo sakliane ono kebutuhan liho iri kejobo sakliane hajate ono kebutuhan kejobo ini ono kebutuhan noleh kok diceluk kancane kang, ono apa le ini kira gak ada kebutuhan aja nolah-noleh loh cah nalikannya belajar dua ngak lah apa gunanya kejapun ini kapan
ana cecek ngising wo ana cendanga biasa ke cecek wala siama opo maneh wala siama opo maneh titeni calo carane maknane sampun kudu iso gak usah baleni dititeni diapalno wala siama maknane ngono opo maneh indah bakti nalikane oleh nyerita-nyeritakno Syekh oleh nyerita-nyeritakno Syekh nek Pak gurune cerita-cerita macam-macam aja nolah-noleh lho ja madhep nek Pak guru cerita dicatheti aja nolah-noleh walaya utoribu ad-dajjah yasma'uha walaya tafi ilaiha lidot jatin kok ado ja lidot jatin yasmauha walaya toribu lidot jatin yasmauha lan ojo apa cah yang tapi kaget ya ojo kaget sapa murid risihatin krana ana lidot jatin krana ana dojah swara kang banter ana swara kang banter yas mau kang ngrungokno sapa murid ha ing dojah aja kaget jane gludhak no aja wis biasa bae aja dijeruk-jerukno kadang-kadang sampean waktu sekolah ana montor tuwi kok sapa sing bongko iki aja jaro ngono aja kadek ngrungokno kabar swara nok njaba nalikane sampean diulang pak gurune atat gak krungu wae wis saiki yo nek sekolah nok pondok kene cah sekolahane ombo tanah ombo barang sekolah nok ngene Surabaya pepet-pepetan gak karuan. Wong aku sampe ndelok sekolah nok Bali cabange Sunan Dalem nok Bali sing ngene. Coba mosok iso ngrungokno pepet mek dalan ruweng nah. Nok Bali kok aku ndek cabang dua tempat nok Bali. Nah niku sing nok Singaraja iki. Lah kepepetan barek dalan-dalan liwat sampai gak mungkin iso ngrungokno nalikane diulangi. Kene lah aman, montore nok kon ruweng nok kono. Iki ndolek panggonan sing gak berbeken nalikane diulangi Pak Guru Bu Guru. Walayal tafid ilaiha. Lan aja noleh sapa murid ilaiha maring dojah. Nek ana swara gludhak gak usah noleh cah. Ana reng-reng gak usah noleh madhep rono. Ki apa jarno sing reng-reng montore nok kono. Bahkan nek ana maca titit aja dek noleh. Rungokno omongane Pak Guru aja noleh-noleh mundak garai gak sempurna. Begitulah gampangane. Wala walayan fat kumai lan ojo kumai ing lengan bal lengan kelambi loro nih leng kumai sih ya kumai iki lo sang ini apa lengan kelambi loro nih murid walayan fut nih di pengisor nih kalau sampai nutupi diarnya apa cah ndelojur no gak enak sih yan fut apa makna enak kumai lengan bahan lengan bau ini kelambi lu kok enak lengan iya iki lorui kumai walayan fut kumai ojo nganti ndelo jurno sopo murid kumai lengan kelambi loro ini murid lengan itu tangan ojo nganti ngene lho sampai nutupi tangane ngartine piye angel bahasa Arab dari cara Jawa. Lho, katok tangane aja nganti ditutupi sampe gak katok kaya wong Arab, gak totok. Ya gak iso nulis wong Arab, wong kelambi tangan sampean ditutupi. Wong Arab lah ngono sih. Sampe nulis carane kaya apa? Sampean penak nulis. Tutup sampe aku kaya kene aku. Iki ge nulis. Ayo kene gak patek setuju wong Arab masih wedok nutupi sampe drijine gak katok. Senajan undang-undang umum. Aku dhewe contoh wani lho cah, masih undang-undang agama nek karo gak sesuai dengan si jining daerah harus dirubah.
Nek gak ngono mundak agama dikucilkan, dianggap Islam tidak ada arah kemajuan. Awas lho. Besok gak padha lho, Cah. Sampai nang Bojonegoro karo sampe nang Gresik undang-undange nata tata krama. Piye carane supaya cek dianggap sempurna sing roh sampean. Klambi gak padha, klambinan ngono, klambinan ngene, aku sarungan bae gak padha mek celononan lho, Cah. Nek celononan ngono, nek sarungan ngene. Lah penak ta kasarane gampangane. Wis ditata pakaian-pakaian iku aja glombal-glambur iku. Wala yaksur anzira aihi. Sajane padha kumai. Nek kumai iku wala yaksur anzira aihi. Lan aja nganti apa camak yaksur sing paling penak iki. Andira iso ngelengen bau lorone. Dira iku lengen baune. Lengen bau lorone murid. Wayaksur aja nganti piye ja ngrapetaken sapa murid ngrapetaken andira ahi tangane klambi sik nok tangane aja nganti dirapetno sampe gak iso obah. Lho, kene sik ombo kudunan. Rapet-rapet ya mundak kelambine suwek nalikane digawe obah-obah. Ditata lengen bau loro niku ditatapike kaya apa. Lah ngene iki mau balik maneh siji desa siji cara. Kelambine wong Arab gak padha karo kelambine wong Jawa. Tapi untung sampean mon pondok jajal sekolah nang Surabaya nang Jakarta waduh pakaiane gak karu-karuan delok televisi memalukan. Wala yakbas biadahi ojo nganti makna asli ya dolanan sapa murid biadahi kelantangan lorone murid ojo nganti tangan saman-saman gerak-gerak no nalikane belajar ono ae iki waktu belajar ojo iki keadaan sekolah sisi mbak keadaan bal-balan. Nek waktu sekolah tangannya aja digawe dolanan. Bahkan auri jilahi utawa sikil lorone murid. Sikil aja nyaduk-nyaduk gak karuan, jejeg-jejeg gak karuan waktu sekolah lho iki. Sing ditata krama termasuk waktu acara-acara. Auri mau toliane auri mau toliane yadahi lan rijlahi. Wis aja digerak-gerak noca tangane sikile. Dikai dolanan nalikane kumpul wong pirang-pirang kejopone sampean dhewean nang lapangan lho siji maneh. Dalil iki kanggone sampean waktu kumpul kaya ngene iki. Waktu tahlilan, selawatan sak piturute. Ikulah gampangane. Min a'dhoi sanga pira-pira panca indrone wong, panca indra 5 iku lho. Petap ketip gak karu-karuan ayo aja dijogo ya panca indra khususe tangan sikile. Cek duwe tata krama. Wala yaftah aja mbuka sapa murid fahu ing cangkeme murid. Aja cangkeme dibuka mergo apa angop. Nek angop ditutupi ya, wah tutupi ngene. Aja muangap, mekelbonan laler kapok. Jaga cangkeme aja mongap-mongop kaya wong cak angop. Wala sinahu wala yukri sinahu ojo nganti nyeliliti wong sinahu ing untune wong ojo nganti lungo selilit untune dijojah-jojah diseliliti itu maknanya gak podo ya engko nek kapan gak ono wong bae selilit gak apa-apa le nek wae ngaji ojo tambah polpene ge selilit pisan ono ae. Walaya drip al ardo ojo nganti jejek no sapa murid jejek sapa murid jejek bayo al ardo ing bumi jejek wanah walas padane ing ardu roha tahu piro hati kelan epek-epek murid jo nganti nyeblek-nyeblek lemah
nganggo epek-epeke, ndak ngramene blok-blok-blok ceblek-ceblek nang ngene. Aja iku gak duwe tata krama, gak nata tangane kaya apa carane nalikane belajar. Sama aja diceblek-ceblekno tangane renggone lemahe. Au aso bi aito pira-pira driji loro ne wong. Lha iku pira-pira driji-drijine wong gak ade loro ne ya. Au bi aso bi kan pira-pira driji-drijine wong gak ade loro. Drijine yo ngono cah gak jiwat-jiwit gak karu-karuan dijogo nalikane belajar, drijine dijogo kanggo nyekel pulpen kanggo nulis. Diteni cang, kau saman toto dewe, cik saman dati wong sing duwe toto kromo walaya syukka aso bi'a yadaihi. Walaya syukka aso bi'a yadaihi, lan ojo, apa sing penak ya syukka, aso bi'a itu yang piro driji, driji ini tangan lur ni wong. Saka makne macem-macem cah. Gerak-gerak no kene, wes kene, gegemaken. Penake kaya apa? Walaya suka jangan ing gegemaken sapa murid aso bi'a ya teng tenak pira-pira drijine tangan lorone murid. Enak ngono gegemaken bae, ya saka mane macem-macem. Dijogo cahya drijine tangan lorone nalikane ngaji aja digegem-gegemno. Kepel-kepelno gak apik. Munda apa? Munda ganggu tata krama. Walayak bas. Gak katoki. Bi izarihi ya. Tepak izarihi. Walayak bas bi izarihi wanahuhi. Walayak bas ojo nganti makna murid sampeyan apa ya apa sih beber sapa wong kena dolanan kae bi izarihi lawan sarunge wong nek lanang wedok nah welang sepadane izari iku nek pas maknane dibeber sarunge ditata aja digawe dolanan roke ditata juga dibeber gak karuan mundak gawe tontonan ditoto cahyo, nek sarungan, ojo nganti keduren sampai teko ngene iki lho, ndure wentise ojo nganti kepengisoran sampai nyeret-nyeret kalau gak karuan, nek sarungan ojo keduren, ojo kepengisoran sama yang ngono cah, noto pakaian itu kaya apa carane kabeh iki siji desa siji cara niki noto pakaian kabeh. Wala yastanit bi hadrati syekh ojo nganti sendepel ya sendepel sendia sendepel sapa murid bi hadrati syekh ono ngarepe pak yai pak guru ilaha iten maring tembok ayo sapa sendepel tembok ojo cah sendepel tembok pak guru ne tongok-tongok ngulang dua jan sama sendepel tembok mek ngantuk pisan ono ae. Ojo iku gak duwe tata krama, sampe lungguhe ditata. Ilaha iten au. Mahiddatin, ilaha iten au mahiddatin. Utawa iki maknane murid angel ta, cagak anu wae gambar. Maring cagak, cagak. Angel makna macam-macam mahidai wis cagak wis sendepen cagak yo delok sing padha cagak sapa yo ne kene petentang-petentang sama sendepen cagak ono wae wala yukti asyekh jam auzuruhu wala yak tamit ala yadahi wala yukti asyekh jambau audhorohu ojo nganti apa enak yukti jambau yang lambungi murid audhoro atau gegeri murid wala yukti asyeh kok angel dah yukti atau peparing
apa sing paling benak yukti maringaken gak mungkin, madhepaken gak mungkin, sing enak angel ya apa makne peparing nah yukti maringaken gak mungkin wala yukti asyih jinsahu jambahu audor ojo nganti makna murid ya ngadepaken sapa murid tulis mujabane murid ya ngadepaken asyai pak guru jambawe wetenge to lambunge murid audo to gegere murid notone kula cah kaya apa lah ngene iki siji lungguh siji jo nganti gegere didepno rem pak guru sampean ngaji madhep wetan ana-ana wae aja peno ndur kono gak apa-apa ndur kono. Nah ngene iki gak padha nata tata kramane nalikane sampean belajar ya, Pak Guru lungguhe bi ditata. Walaya tamit aja nganti kiyo ngono meneh ya. Alaya teh ngatasé tangan loro ne murid. Nek ngene iki lho kaya ndekene apa jarane apa ya? Tangan diceklong isa mbek ndeklong ne. Iya po, jarum piye nek tetanggenan. Tetanggenan yang ngono ku cara Jawa ne apa? Jangan tetanggenan sope murid alaya teh ngatai tangan loro murid. Ila waro i maring gurine murid, nah tangane dipengurekno mbek ngeleyek. Iku gak duwe tata krama. Gak nata tangan ngono gak duwe tata krama, gak pantes. Wa ila jambilan maring lambunge murid, jambihin ya. Senten tenggelenekno lambunge tangane digawe cekelan gak apik sing apik yang ngulih kaya ngaji kaya sama ini kilo madem ngulon mbak silo atau timpo tangane nyekel pulpen ojo kaya ndeklek no tangane menguri walayuki mayut hikum mindu au mafihi walayuki ojo nganti nyerita-nyerita no sapa murid cerita-cerita nama ing barang ya cerita-cerita yudah aku kang den guyu-guyu apa mamin du sangka murid nah. Murid-murid kabeh ya ojo nganti sama nyerita-nyerita no cerita sing ndak dia no kancan yang guyu jekakan ojo lo ja ini kira-kira cerita enggak rai koncon yang guyu jekakan ojo di cerita no mundak kok no guyu nih ayo lah seneng ngono ku au mafihi uto barang fi kang ku ing dalem bila atun wasu imu khalatatin bila atun au mafihi bila ah ngopo olok-olokan we ya olok-olokan wasu'i mukhalatatin wasu'i mukhatabatin lan elee omong-omongan su'i mukhata elee omong-omongan jo sampe nyeritakno cerita sing elek-elek omong sing elek-elek ring kanca-kancane nalikane kumpul pirang-pirang ojo jaga apik apalagi au su'i adabento elee tata krama cerita sing tata kramane elek-elek diceritakno nek kanca-kancane tutup mulut jangan sekali walaya dhak aja nganti guyu-guyu sapa murid sapa wong kena iki gak murid tok aja guyu-guyu sapa wong liyane ajiben krana ora gawok-gawokno ajib gawok-gawokno gawok ora gawok, aja nganti sampean gak gawok, sampean guyu kakak-kakak kok jawabane nek critane gawok. Lah guyu boleh, tapi nek kapan critane gak ana guyu cekakan gak apik, guyu cekakan itu gak apik lho ya. Wala tuna saiki. Wala yakjab tuna saiki. Lan ora gawok sapa murid dunasaihi ora gawok
duna saihi ono walayak jab duna saihi ono ara-ara yang lebih jaya dune pak guru dun makne macam-macam ya kecoba nek saman gawok ngguyu cekakaan gak apa-apa muka soalan diceritani pak guru gawok ngguyu kakak-kakak gak apa-apa tapi ini gak ya ojo ane kapan kudu ngguyu kaya apa fa'in kola balamun ngalahaken alaih yang atasi murid yang tambah sama kemeng semua sama murid nek sampean kepeksa kudu guyu kok diceritani cerita sing ana meng semaja nemen-nemen ah guyu nges iso kakak-kakak minangka iri sauten tan mengetokno swara sampe ngetokno swara mundak rembrep begi walayap suk lan ojo idu sapa murid ojo ida idu wayang ngaji nang tengah-tengah idah itu kaya apa? Kadene wong idunan nggawa apa cah? Ya nggawa sampu tangan cek apa nek idu diusapno bae teko ilate aja. Idu nang tengah-tengah. Wah, jos-jos ngono, jos gak apik. Ikulah ceritane kasarane. Walayapsuk. Walayatan walayatanah. Aja nganti riak sapa wong. Kemana riak sampai umbelen ngos ini. Maam karena selagi ini mampu wong hu ing hu rujuk apa cah yang riak no bae cah hu ing ya tanah jangan di riak nek mampu ojo ditokno dilek bae lah riak e gak ketara nek ndero dadi vitamin mana ngoso sedo kuwi riak apa sapi durute walayal fat anu khomata min fihi keliru ya banyak khutbah walayul iku dirubah ya walayul kit yul kit nih yul titi e zok di dalam mengarep ya walayul kit anu khomata ojo nganti ngetok akan sopo wong lakoto cicir ya maknanya ceblok ojo nganti ngetokaken sapa wong ya nyeblokaken anu khoma ing riak kenek umbel ya kenek ing riak min fi sanga cangkeme wong nek iso nek riak dileke ya nek akeh bocane aja jus nek cagak kono ana wae wis aja nyuda-nyudana nalikane sampeyan ngetokno riak kejobane gak ana wong wong riak dileke gak apa-apa meleburin usus malah dadi vitamin nggih anggih sampean kaya apa dilekae lah riake gak usah di hok jus ngono iku lah gamane min fi sanga cangkeme murid ya wong wong murid padha bae bali akhudu balik ngalapo wong ha inu khoma min fi sanga cangkeme wong ya akhudu ngalapo ha inu khoma min fi sanga cangkeme wong bimindil yang kelawan sapu tangan atau serbet nih bimindil kelawan serbet nih nih iso nih riak siap no serbet sapu tangan diusapi saiki wis gak usah serbet saiki ono kertas apa ngono ku gawe ngusapno karek ngesaki bae wis penak ya biyen nak nganggo kain saiki gak nganggo kertas diusapno wis ilang so nganti hak jus nak njero masjid nak njero kotaan au bimindelen autorofi saubi itu kan tak ya tak titik telu autorofi saubi utawa pucuke pakaiane wong pucuke pinggire utawa pinggire pakaiane wong saubi aja tau lan nek riya ya pakaian ngisor diusapno saitik ngono bae seru sarunge diusapno saitik ini nong tengah-tengah kono cek gak riake kenek kancane ditoto kabeh cah iki nalikane idu nalikane riak bahkan nalikane angop sak piturute kabeh iku
ditoto sing rapi tugas sama noto api kaya apa balik mana ya siji diso siji coro lak penata mosok ngerebe kok gak iso waidha atosa tek waktune wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.